besar nggih nyuwun agunging pangapunten dumateng keluarga besar Mas Syahril utawi Bapak Saifuddin nggih Bapak Saifuddin saking Tulungrejo mriku ingkang tebih-tebih mriki menawi keluarga besar saking Ibu Salamah menika wonten kekirangan saking sambutan tempat utawi pasugatan ingkang kirang nyejeki dumateng para bapak lan para ibu sedaya keluarga besar ngriki nyuwun agunging pangapunten nggih. Wau nggih sampun disampaikan bahwa mriku keluarga besar saking Tulungrejo sampun ngaturaken salam nggih ngoten mriki keluarga besar saking Ibu Salamah nggih jawab kalian waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan mriki kula mewakili keluarga besar wau nggih sampun dipun pasrahi ingkang arupi Mas Syahril menika. Alhamdulillah wau Mas Syahril ijab kabul kalian keluarga besar ngriki nggih lancar lantang jejeg sikap gagah yenipun rami ijab kabul artinipun Mas Syahril menika sudah dianggap keluarga besar saking almarhum Bapak Ahmad Husairi kalian Ibu Salamah ten Desa Sipring menika. Lan kula nggih mewakili keluarga besar almarhum Bapak Ahmad Husairi lan Ibu Salamah nggih ngoten ngaturaken titip pasrah dumateng keluarga besar Bapak Suyadi saking Desa Tulungrejo menika pasrah niki Mbak Afifah nyuwun tulung dipun trami wonten keluarga besar menika dipun didik lan dipun arahaken keranten penganten berdua niki nggih tasih enem tasih butuh banyak bimbingan dan arahan saking para sepuh, para bapak, para ibu saking keluarga Bapak Suyudi saking Desa Tulungrejo menika nggih nyuwun tulung dipun arahaken. Hai guys. Jangan lupa di toman subscribe dan komen. Juga di like. Oke. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.